Ya, 5 wektu salat limang wektu salat ing wang tegese salate aja ngantek gothang. Ngoten nggih? Yuk terusno yuk. Isa subuh luhur asar lan maghrib iku aja kongsi Kanca wong sentol nanggap barongan. Ya Allah. Isak subuh, zuhur, asar lan maghrib ditepati disampurnakno aja ngantek gothang. Ngoten nggih? Ya Nduk, selak wengi diterusno. Ya Allah. Ngene kok murahe ra karuan ya Allah. Kudu ngombe apa piye to Nduk? Ya Allah, iki ape tak kei wedang apa iki lah segar mek siji soalé. Ape tak tungno ra. Yes. Awit bakal den reksa. Mbah Selamat. Ya Allah, marem napa mboten Bu? Marem. Ya Allah, apike ngene kok ora ana sing munggah ngelung-ngelungke apa ngono ya. Aduh ya Allah. Aja tomak ya Nduk, nek kira-kira ana wong ngelungi ya alhamdulillah. Nek ora ana ya ndelak. Ya Allah, Jati Sari Dukuh Sentul. Mbah Hinggi mau napa pun wangsul? Dereng. Menika wonten ngaji. Oh, tengah. Nggih, Mbah Hinggi ya Allah, Mbah Hinggi, Mbah Bayan. Wis kabeh do teka. Sing do biasane kok do seneng nek ana dangdutan kok do seneng nyawer. Tapi nek pengajian kok ora ana sing gelem sedekah. Kuwalik to kuwi. Ya apa ora? Kene ya ana wong tukang nyawer, Bu. Ora kene ora njaluk saweran, ning nak sedekah purun ngono. Ora mboten njaluk, Pak. Guyonan tok nggih. Yuk diterusno Nduk tekan di mau Nduk. Sing prayoga khusuk do salat bareng. Ngono ya Nduk. Ayo. Lah engko nek jo mepet jo ngesuk-ngesuk. Batal nggih. Lho lah temenan to.
Temenan ana wong maju rumangsamu pe nyawer kowe. Kowe do GR iki lho. Ya Allah, iki kok marah-marah kowe, Bu. Ya Allah, aja ngesuk-ngesuk, aja mepet-mepet, meteng lah. Sing khusuk-khusuk jamaah bareng. Ngono nggih, Bu nggih. Nduk diterusno. Ayo padha dilakoni kanthi kusuk. Ya, ayo. Ya, marem ngene.
dalu iki pokoknya ngibur ngaji tur menghibur warga masyarakat Jati Sari. Alhamdulillah langgaman ditokke jenglingan ditokke wis kurang apane ini ki ana sing ngrasani kok apik kaya ngono regane pira ya ngono ku ya ana sing ngrasani wis sing penting mengke gampil ngoten nggih angger sowan tengene Mbah Yai insyaallah dadi ngoten nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Wis entuk nomor pira mau Bu? Nomor 3. Nggih, nomor 3. Khulatauhu minas sholihin, sampean mlaku sak mlaku, kumpul sak kumpul, nek iso golek kumpulan sing apik-apik, Mbah Yai-yai, Pak Ustad, wong apik-apik, nggih, Mbah Inggi, wong apik-apik lah intine aja melu wong sing do yaknah. Betul apa betul? Halo sing belakang mireng napa mboten? Halo sing buri kono adoh. Nah, terdengar apa tidak? Nah, wis kae wah temenan jebule ana menungsane nang kono pirang-pirang lho. Lesehan nang kono ya Allah. Lesehan malah nang buri sing nang arep kursi jane iki menggelari kene yo macem jane nggih. Kursine ora ditata iki mang tata wabeh gelarane ngarep kursine nang mburi luwih jos nggih napa nggih ngono ke malah nang pinggir kengko ya Allah wis rapopo ancen urung kulino nggih wong digawe urung kulino nata pengajian ya Allah Mbah Karman kudune sing ngelikno Mbah Karman ndi mang endi Mbah Karman wis jos Mbah Karman panitiane kok ora ditata iki kursi do adep-adepan ngene iki ra ono wonge lho. Ya digelari kan apik. Nggih. Tekakno apik kaya ngene kok mosak masik. Ya Allah. Marem napa mboten Bu? Dilanjut melih napa sampun? Lanjut. Wah ya Allah wong